Nang golek panitisan. Acak-acak satemah nenulari curit ono po kowe prapto ampek kamu melar mingkus keringetmu dleweran sajak wedi ono kowe waduh sinuwun ketiwasan inggih sinuwun wonten kaelokan ing kenganeane sinuwun prajurit ndang kondua sing cetha ana kedadian apa wonten kaelokan sinuwun Gusti Ayu Dewa kanjen pun garbini malah sampun dungkat ing jabang bayi. Lah kok bayi ingkang dipun kandhut ical ilang. Ilang kepiye? Ical Gusti. Gusti Ayu sampun boten ngandhut mong kangge kula sak kanca anjagi. Sampun pepet pipit tur inggih boten wonten. Melebating janmo kejawi kulo sakonco upami bayi sampun lahir jejabang boten wonten tur inggih Gusti Ayu boten ketinggal tondo tondo menawi bibar nglairaken marap bapak bang sruka beranang ketem merentem tu manjem Netro
kembang waspa. Sukal wijiling sabda iblis lanak setan kemamang tegese nggonku ngipi bakal lemahi dina iki kowe kabeh padha luru pawarta padha goleko kabar saben ana bayabang lahir lanang kudu enggal dipateni. Iki Sedika. Iki mboten langkung Datuk Sedika. Lajeng tumrap Raden Basudewa saha Gusti Ayu Diwaki kados pundi sih? Impen kang tak tampa turune Diwaki kang bakal mateni aku iki anak kang kaping 7. Anak lanang mbarep urip. Dadi yen Diwaki duwe anak maneh wis dudu sandunganing uripku. Mula wis ben urip merdika. Dikaya ngopo kae adiku. Mula ben tetep urip mulya dadi katanging ratu. Nuwun inggih sedika ngestaken dawuh duri kula nyuwun pangestu sinuwun. Bye.
layung layung lelayungan langlang lungse wirandungan kong ma ngarang ora reyongan mayo mayong kekram jangan sesangaran ngaruh naapung duh diwo duh duh nyawa mangke to sang reksi garga muni sasampunipun pinarak ingkang sekeca wonten menapa remban rawuh wonten padukuan widara kandhang mriki inggih sang reksi slamboten saronta manah kula suwi keparenga paring dawuh. Kakang Nanda adalah Mbak Yurohini. Kula mileng pawarta bilih ndika badhe paring tandha nama ngukir asma dumateng jejabang kekalih menika kanthi ngawontenaken upacara ingkang sinubya subya kanthi mulya agung lan wibawa. Inggih, inggih leres Kakang Resi. Upacara menika mujudaken tanda puji syukur ing ngarsaning Gusti ingkang Maha Wikan. Dene sampun paring anak ingkang sawetawis dangu kula gegadhang. Inggih Kakang Resi. Ngantos kula rewang gentur tetaki wonten suku ngarga sanya. Usananipun Gusti ngijabahi panuwun kula. Inggih. Ih syukur menawi katen. Namung mugi ndadosna ing kawuningan. Bilih putra kekalih menika sepriti taksih dados putra ingkang sengkeran. Mangke menawi ngantos kadenengan Prabu Kamsa ingkang sepriti tasih madosi lare menika kakerenah pejahipun menapa mboten bilai. Inggih leres leres pangandikanipun Sang Resi. Lajeng kados pundi Sang Resi sepatus boten kadenengan Prabu Kamsa sakpatiya balanipun upacara ingkang prasaja kemawon. Menapa dengan diko sampun kagungan nami kangge jejabang menika? Oh nggih. I sampun Kakang Resi. Ingkang barep namipun Rama ingkang tegesipun berkah. Saha kaangkah gadai kekiatan ingkang ngidapi-dapi kula tambahi bolo dados bolo Rama tiyang ingkang gadai kekiatan sarta tansah andayaning sadhengah makhluk kejawi menika
Ugi kula sukani tetenger Sangkarsana inggih Kakrasana ing pangajap mugi dadosa pandeganing darah Yadawa. Dene anak kula ingkang angka kalih kula sukani nami Narayana mugi dadosa srana wiwaraning kamulyan. Inggih inggih kula nyekseni mugi Gusti ngijabahi. Sineksen jagat cai sini. Rajang umang sang terajang.
Lakune wis tumapak